Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Wasyukrulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Amma ba'du, para habaib, para simbah kiai, simbah nyai, para sepuh bini sepuh, khususon ingkang kula mulyakaken Mbah Nyai Syadzili sak keluarga santri-santri, para mutahaffidzin, mutahaffidzat. Alhamdulillah, dalu menika kula saged bermuajahah kalian panjenengan sedaya. Mugi-mugi dados silaturahim ingkang dipuntampi Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi kula kalian panjenengan sedaya selalu pinaringan taufik hidayah inayah. Mugi-mugi pondok pesantren ingkang dipun pimpin Al-Karim Ibnil Karim Gus Mun'im bin almarhum Simbah Kiai Syadzili saya dinten saya sae, saya dinten saya megah, saya dinten ketawis anggenipun manfaat, anggenipun barokah. Para rawuh keberadaan pondok pesantren kados menika wonten ing daerah panjenengan Malang merupakan suatu anugerah yang sangat besar, yang luar biasa kangge umat wonten ing Malang menika khususipun umumipun kangge daerah-daerah wonten kanan kiri Malang. Kranten menapa kula matur kados menika, kranten keberadaan pondok pesantren menika sangat sangat penting lan wigatos. Kenging dipun wastani pondok pesantren merupakan mutu manikam sakti. Kenging dipun wastani azimat lan tumbal kangge daerah bersangkutan. Menika sampun merupakan kenyataan. Dados mengapa Malang begitu teduh, begitu kondusif, begitu sejuk? Bukan karena hawanya, tapi nyuwun sewu, kula kinten itu terlebih kranten keberadaan pondok pesantren, pondok pesantren dengan segala bentuk lan modelnya. Kranten pondok pesantren menika mboten sami, satu dengan yang lain biasanya berbeda. Ada yang mengutamakan
ngaji-ngaji kitab kuning wonten ingkang formal resmi, wonten ingkang khusus kangge tahafuz Al-Qur'anul Karim. Tapi bagaimanapun yang namanya pondok pesantren yang masih dikelola oleh para kiai, para ulama, para pimpinan kaum ahli sunnah wal jamaah, menika merupakan kebanggaan yang luar biasa. Saestu nyuwun sewu nggih conto kemawon, beberapa tahun yang lalu mungkin situasi dereng kados menika. Alhamdulillah Gus Munim sebagai kiai muda, katakan syabun nasya'afi ibadati rabbi, pemuda yang tumbuh besar di dalam beribadah, mimpin pondok menika dengan caranya yang khas. Kita sedaya saged ningali kados menika, kita wajib bersyukur alhamdulillah dateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. La in syakartum la azidannakum, asyukru qaidun nikmah, asyukru qaidul maujud wa sayyidul mafqud. Syukur menika merupakan taline nikmat ingkang wonten, sekaligus kail pancing nikmat ingkang dereng wonten. Kita kedah syukur, sebab nek kita mboten syukur mangke kita mboten saged menghargai keberadaan pondok pesantren. Mboten saged ngakeni bahwa pondok pesantren sangat-sangat penting. Disinilah kita akan mencetak anak kita yang kita harapkan menjadi waladin sholihin yatullah, anak yang sholih yang bisa mendoakan kita setelah kita nanti mangkat, setelah kita nanti dipanggil oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebab kula panjenengan ngertos bahwa mungkin tidak lama kita di sini, mungkin tinggal berapa hari, berapa bulan, berapa tahun. Dengan begitu berarti kita berhenti di dalam ta'abbud. Dan penerus dari semuanya ini yang kita harapkan menjadi pahala adalah anak-anak kita. Satu-satunya jalan yang paling mungkin untuk mencetak anak saleh hanya di pondok-pondok pesantren. Entah di mana, terutama kados pondok pesantren wonten mriki yang sudah bisa kita lihat hasilnya. Sampun kathah bapak-bapak, ibu-ibu ingkang putra-putrine wonten pondok pesantren menika ingkang samangkin sampun saged mirsani hasilnya, ingkang sampun saged ngunduh hasilipun. Mila saya menika para bapak, para ibu ingkang kula mulyakaken, putra-putra kula panjenengan, penting kita salap wonten pondok pesantren, kita titipaken dhateng para kiai pengasuh pondok pesantren, sebab kita memang sadar yang sesadar-sadarnya anak itu adalah nikmah Allah yang paling besar, sekaligus amanah dan titipan yang harus kita jaga dengan baik. Quran mentegas ku anfusakum wa ahlikum naron, jaganen awakmu, jaganen keluargamu, artine bojo lan anakmu, naron sangka neraka. Aja sampai kesenggol neraka apa maneh mlebu neraka. Wa quduhan naswal hijaroh aliha malaikatun khilatun fidad. Menika kados menawi panjenengan kagungan putra, panjenengan salap wonten pondok pesantren, panjenengan niati ingkang sae, panjenengan niati ingkang sae, niat ingsun nyeleh anak ning pondok pesantren, muga-muga iso nyelametne aku, iso nyelametne bojoku, iso nyelametne seluruh keluargaku.
menika penting sangat. Sebab menawi panjenengan kagungan putra wonten pondok pesantren, berarti mangke panjenengan senaos sampun boten wonten. Panjenengan sampun sedo, panjenengan badhe pikantuk transfer saking putra-putra panjenengan ingkang dipun sebat waladin sholihin yatullah. Anak nikmat yang luar biasa. Nikmati Gusti Allah Taala menika kathah, tapi mboten wonten sing ngungkuli anak. Panjenengan dadi wong sugih. Wong sing katakan jutawan, miliarder, duwite takrani takran triliun-triliun ning panjenengan mboten kagungan putra ingkang sae. Putra panjenengan risak. Putra panjenengan mboten ilmiah amaliah, mboten amaliah ilmiah, rugi panjenengan. Sebab menapa? Dunia itu adalah merupakan patamurgana. Dok amun-amun yang tidak akan menjadi suatu kenyataan. Kebahagiaan karena dunia itu adalah kebahagiaan yang majazi. Merupakan mimpi yang tidak akan menjadi suatu kenyataan menika donya. Tapi saking pintere setan sebagai provokator dateng kulon panjenengan, kita selalu menganggap dunia itu adalah sangat penting. Itu yang akan bisa menyelamatkan kita. Padahal panjenengan peso piyambak, pirang-pirang wong sugih, Pak Aji sing kaya raya. Ternyata ini hilang kebahagiaannya karena hartanya. Mergo rumoso sugih, anak gak didekek ning pondok, gak dicedhek ning kiai, gak dididik ngaji, akhiripun anak rusak. Wis wong tuwa sedo, bondo telas, kathah ngaten menika. Di mana-mana. Mila saya menika, monggo menawi panjenengan tasih kagungan putra ingkang laik untuk kita letakkan di pondok pesantren, kita bawa ke pondok pesantren. Kita pasrahake dhateng kiai. Kiai Munim. Niki kula titip anak kula. Pun masih borong panjenengan. Panjenengan napak ni panjenengan ucal napa nyumanggaaken panjenengan. Kula mboten badhe dikti panjenengan wong kula niki sanes kiai. Sing kiai niki panjenengan. Mboten usah kate awake dhewe muni niki panjenengan warai kitab niki, buku niki, ilmu niki. Kiai itu sudah mengerti sendiri. Niki tahun ini pun tahun modern. Aja dianggap ya kok zaman tahun dal biyen. Matur yang kiai macam-macam ndak perlu. Pun kiai kula pasrahkan panjenengan bongkokan. Nah niki ngaten niku penting sangat. Tidak usah kita tunjukkan kepada Pak Kiai bahwa saya itu ingin anak saya begini, begini, begini. Kuwi kok Pak Kiai wis paham dhewe. Kowe pasrah kula teng panjenengan 100%. Kula pasrah. Nah, ngeten niku sing sae. Kranten Pak Kiai sak mangke niki pada umumnya ya rodok kiai muda, mestine wis rodok pengalaman kalan situasi sak mangke. Mila monggo putra-putra menika kita titipaken dhateng para kiai. Pun masih panjenengan badhe ngersakaken dos pundi monggo, panjenengan utus monggo, panjenengan dawuh ngarit monggo. Lho, nyuwun sewu, Pak. Kiai kadang-kadang panjen butuh khodam, pembantu, kon golek kayu, kon masak, kon nyang pasar, bahkan kadang-kadang kiai duwe sapi santrine kon ngarit. Panjenengan mboten usah ngrasa mrina, jangan merasa dihina, jangan merasa disepelekan. Sebab pirang-pirang kiai-kiai gedhe kuwi asale nalika ning pondok ming dadi khodame kiyaine. Conto nggih teng Blitar niku wonten kiai namine Kiai Muhsin. Kiai Muhsin sing terkenal sebagai mubaligh nalika semanten niku pondok dateng Tebuireng. Teng rika niku pendamelane namung ngopeni jarane yai. Dadi gamle yai ngarit-ngarit ni jaran. Lho bareng kondur dugi dalem
Wah, dados mubalig terkenal. Mubalig zaman kuno. Dados ngaji ini yo hebat banget. Nah, niki contone. Nggih, Kyai Muhsin niku akhirnya dadi besane Kyai Wahab Hasbullah. Niki contoh, ngaten niku kata. Nggih. Masih lari pelosok ya mbak niku wonten sing penggaweane teng pondok namung nimba nyapu. Nggih. Namine Kyai Sodri namine. Tasih lari. Mantuk saking pondok. Padahal nyun sewun. Sedereke mboten enten sing setuju piyambake niku mondok-mondok teng ploso. Kowe esuk dik jadi kakange. Lek ning pondok, lek mulih teko omah sing mbok pangan napa? Pertanyaan ngoten-ngoten niku kata saya. Sampeyan esuk dadi apa? Esuk piye nasibe sampeyan anak-anak sampeyan? Ternyata sareng sampun dumugi griya dia menjadi kiai, santrinya banyak dan diterima oleh masyarakat. Nah niki contoh ngoten niku, padahal biyen iki mek gur nyapu lajeng istilahnya nimba. Zaman semonten dereng enten napa namine niki? Dap barang mboten enten. Sakniki kan ngoten nganggo dap dan lain sebagainya. Sian mboten nimba biasa. Itu di lakoni. Alhamdulillah barokah koyok ngoten niku lho. Akhire Tenggriya niku samangken teng Jawa Tengah piyambakipun menjadi kiai yang terpandang. Padahal kita sih lari, umure kalih kula tebih. Tebih kalih kula. Won mentaun yo haji. Nek gak haji umroh ngoten malah kula nggih pun ping bolak-balik dihajekne ngoten niku. Barokah ing dhewe santri. Kayane haji kene bareng malih katut kaji. Barokah ngoten dadi santri iki sing entuk barokah ora mung keluargane. Kiyaine bareng katut. Katut keramat jenenge keramat gandul. Angger mboten gandul-gandul wonten mawon. Para rawuh ingkang kula mulyakaken saestu. Panjenengan kagungan putra dipun salap wonten pondok pesantren. Panjenengan kedah syukur. Bukan mengeluh tapi syukur aku duwe anak kok kerasan ning pondok. Mongko pondok iki kaya ngono kae. Alhamdulillah panjenengan matur nuwun teng Gusti Allah taala. Ngeten. Pokoke nikmat anak pun mboten kene diregani kangge duit. Persis ni'amul ilahi al ibadi kasiratun wa ajalluha binajabatil aulad. Nikmate Gusti Allah taala yang kawula ki akeh, tapi sing paling top najabatil aulad. Nek duwe anak pinter. Masyaallah. Pinter-pinter ngaji pisan. Pun mboten kene sing nanding ini. Nggih nyuwun sewu. Kados niki Kyai Munim niki. Mengapa bisa seperti ini? Karena beliau lama di pondok. Ah, setelah pulang ngerti ngelmu ini dari kiai. Oh, kiai butuh ngelmu. Orang mengelmu-ngelmu pengetahuan kitab tok boten, tapi yang ngelmu ini dari kiai juga henten. Upamane ini upamane tok. Dari kiai kudu sabar. Yes. Boyok keju barang yang kudu di betah-betah nih. Ini ku termasuk ngilmu ini dari kiai pak. Ini orang dua ngilmu dari kiai keju kuru-kuru so, bingung liarep nyontek nih, bingung liarep nambak nih lasi nih. Ini wis ngerti ngilmu boten, boten apa-apa ini biasa. Kulu kiai ini pun ngoten iku, setiap kiai pun ngoten iku. Nah ini para bapak, para ibu ikan kula muliakan Yun Sewu. Kula niki teng pundi-pundi panggenan krana kula niku elek-elek nggih duwe pondok. Kula dalam acara apapun dengan siapapun kula matur. Monggo putra-putra. Putra-putra kita betul nate pondok pesantren. Kita tidak usah malu. Walaupun sekarang ini anak-anak pada sekolah di mana, kuliah di mana, mencari tempat pendidikan yang modern, yang leklek, kita tetap melalui pondok pesantren. Pak Yai engko mikir dhewe. Roh bocah iki matuke jurusan iki. Dipun astong nika jurusan iki dibawa ke sana. Pak Kiai sudah paham seperti itu. Tetapi mangke rumiyen penanaman kesadaran terhadap ngaji, terhadap kitab kuning, terhadap ibadah, terhadap ketakwaan
ini sangat penting sekali. Dados hakikatipun kita membawa anak ke pondok pesantren tidak hanya untuk pinter, tidak hanya supaya pintar, supaya pandai, boten, tapi lebih daripada itu, anak itu bisa melihat kiai. Bahasa Arab bisa kita asli, saged nerokaken bi uswatin hasanah dengan teladan ingkang sae. Teladan ingkang sae. Dados putra panjenengan teng pondok kan badhe ningali mangke. Ya apa carane Kyai Munim lek jamaah? Ya apa Kyai Munim lek iktikaf? Ya apa lek qiyamul lail? Ya apa? Ilah itu yang penting. Itu yang penting. Bagaimana kehidupannya? Bagaimana menghadapi masalah? Kyai kan segoro, Pak. Nggih, anak kyai gak segoro ya repot banget. Kyai kudu jembar. Mudungan wis robis roli. Jembar menghadapi segala bentuk muskilat. Nah, niku ini yang akan ditirukan oleh putra-putra panjenengan ingkang wonten pondok pesantren. Ngaten lho. Niki penting sangat mila panjenengan nyuwun sewu. Monggo panjenengan nyambet damel ingkang saestu. Bekerja, berbisnis, nyang pasar, monggo. Tapi ndaknya niat dari semuanya itu hanya untuk menuju ke akhirat. Hanya untuk menjadikan anak-anak kita itu anak-anak yang ilmiah, amaliah ilmiah, anak-anak yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Pak, kalau sudah bicara masalah takwa, takwa. Pokoknya wa may yattaqillah yaj'al lahu makhrajan wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Wong sing wis takwa karo Gusti Allah taala akan diberi jalan, jalan yang sangat lebar, yang sangat luas. Nabi memberikan tafsiran ay minas syada'id min kurubatil dunya. Jadi mendapatkan jalan keluar dari muskilat-muskilat di dunia. Sing terakhir wa yarzuqu min haitsu la yahtasib. Mendapatkan rezeki yang tidak diperkirakan. Niki sing paling penak. Dadi ora dikira-kira, ora disangka-sangka ketekan rezeki. Ini yang paling enak daripada jenengan mikir saben dino aku kan untuk rezeki kondi lho. Gak usah mikir. Kalau memang sudah merupakan rezeki panjenengan, mboten usah panjenengan galih, insyaallah dia akan datang sendiri tanpa berkurang sedikit pun. Sebab nyuwun sewu jadi Kanjeng Nabi, iwak laut wonten seganten. Itu semuanya sudah ada alamat. Untuk sopo, untuk Dadap Waru, untuk Dolah, untuk Umar dan lain sebagainya. Sampun wonten alamat itu. Dan kalau ikan itu belum nyampe kepada nama yang tertera di situ, mereka-mereka itu tidak akan meninggal. Mereka-mereka tidak akan mati. Niki lho, rezeki ngoten niku. Lan rezeki iki kok kuwencengi mundhak akeh nggih mboten digawe leha-leha. Mundak sudo nggih mboten. Nah, niku rezeki, hakikate ngoten niku. Hakikate sekali lagi. Tapi bagaimanapun ya kita tetap ikhtiar. Ikhtiar. Panjenengan ampun kelintu, lek wis dadi santri, dadi kiai, gak usah nyambet gawe, malah bahaya. Bahaya mangke tiyang gadah perkiraan, oh Pak Kiai iki ra nyambet gawe mergo Pak Kiai iki wis keramat. Mergo Pak Kiai iki saking sing wae duit. Mergo Pak Kiai ini dan itu. Hakikate mboten ngateni pun tepake saestu menika, saene saestu menika menawi sedaya menika ikhtiar kasab. Nggih, kasab. Walaupun teng peken dodol sabun, dodol apa terserah, tapi sing penting ikhtiar. Nggih, kula sering matur ngoten niku. Terus wonten setunggaling sahabat panggil rincang dawuh la'an alqaka fisuqi, aku ketemu sampean nduk nggone pasar, ahabbu ilayya min an alqaka fi zawiyatil masjid, luwih seneng tinimbang petuk sampean kene ning pojok masjid. Nek pojok masjid tekus iktikaf, salat wenuhi, wiridan dan lain sebagainya. Ning ora gelem nyambut gawe, anake akeh. Duwe anak ya gak dikira-kira. Bojo sitok anake 10. Waduh. Lagi setiap orang kayak begitu pegawai KB Indonesia iso sambat ya. Masya Allah.
mestinya tidak seperti itu. Dikira-kira lek kira-kira awake dhewe iki mampune diwanah kursi siji ae gak apa-apa. Loro-loro ae wis cukup. Wis lanang wedok sami mawon. Endi sing manfaat awake dhewe gak ngerti. Kadang-kadang anak wedok luwih manfaat mergo bareng anak wedok dirabi bocah, bocah pondok iso mulang iso dadi kiai. Untung Pak, wedok berarti lebih bermanfaat. Utahi kosok wangsulipun. Bab menika wonten astanipun Gusti Allah Subhanahu wa taala. Niki ngaten niku pentinge. Dados nyun sewu, kita sebagai orang-orang pondokan apalagi sebagai katakanlah pemimpin, jangan pernah kita itu menyarankan orang untuk hanya tawakal tanpa bekerja. Tawakal mata wakal, tawakal nggone ning ati. Nggone ning ati tapi kita tetap usaha, usaha, usaha. Pun kula titeni pun dipundi kiai sing penak iki pangga sing ya nyambet gawe. Sing nyambet gawe niki ora nunggu nile ngaji. Nyambet gawe ini terus tapi ngajine terus. Sap enek kiai bareng nyambet gawe ke nyambet gawe. Amin prei ae. Nah, iki ya bahaya iki. Kuwi jenenge udu kiai. Lek kiai iki cara prei paling setahun ya pisan. Nggih, saene ngoten niku. Lek kiai ngoten. Mulane yo masyaallah sedaya niki kedah diatur, kedah tawasut, kedah tengah-tengah aja sampe ngaji ke ngajin, nyambet gawe ke nyambet gaenen. Nyuwun sewu para rawuh. Tengriki niki terkenal sebagai pondok tahafut Al-Qur'an. Lari-lari kula piyambak kathah sing tengriki ngapalakan Al-Quran. Ya, sangat baik. Sab-Quran ini segala-galanya. Panjenengan badhe padus napa wonten Quran ini wonten. Aku amrih nyambut gawe lancar ya apa. Bukaan Quran. Di sana tempat resep yang paling mujarab. Nah, ini loh. Sebab Al-Quran itu tinggalane Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam di samping sunnahe Kanjeng Nabi dhewe. Taraktu fikum amrayni lan tadillu abadan mata masaktum bihima. Kowe tak tinggali perkara loro. Kowe ora bakal seset, kowe ora bakal kesasar selagi kowe cekelan barang loro kuwi. Kitaballahi wa sunnati. Al-Quran kitab Allah menika maknane. Jadi Al-Quran nomor loro sunnahku. Aja mung Quran tok. Sunnah termasuk hadis-hadis terutama hadis ingkang sahih kados Bukhari kalian Muslim. Itu menjadi pedoman. Selagi tiyang menika pedoman kalian perkawis kalih menika insyaallah mboten badhe sesat. Sap enek wong gur Quran tok gelem. Quran tok liyane Quran gak gelem. Nggih. Nah, ini keliru yang betul sebagai orang Islam. Apalagi yang namanya ahli sunnah wal jamaah. Harus berpegang kepada Al-Quran, kepada sunnah, kepada ijma' dan qiyas. Namun begitu harus kita ketahui semuanya ini bermuara dari Al-Quran. Semuanya bermuara daripada Al-Quran. Ini gila. Wa ma atakum rasul fakhudhu wa ma nahakum anhu fantahu. Nah ini sunnah namanya. Niki, niki penting, niki pokok istilahnya. Lajeng di bawahnya itu ada yang namanya ijma. Lajeng wonten malih ingkang namini pun bias. Para rawuh ingkang kula mulyakaken, mugi-mugi pondok panjenengan niki teng Malang niki, niki saged estu-estu dados pondok ingkang ageng. Kula nyuwun sewu, nek ningali niku marem saestu, marem saestu. Nek niki mangke dados pondok ageng, insya Allah manfaatnya untuk daerah Malang ini sangat besar. Tiang-tiang yang ngantase kagungan putra-putra alit, saya daerah-daerah ikan gering sumrap riki, insya Allah mangke sami dipun lebetaken wonten riki. Dan ini sangat penting. Menapa malih kados kala wau kula di dawuhi Bapak Pak Wali, Wakil Wali Kota, turini dibangunaken
godaan-godaan, bahkan masih ada rencana untuk membangunkan apa lagi. Kula bunga, wau sing bangunaken kula nggih, nggih kula omongi. Pak jenengan dados tiyang sugih luar biasa. Ora digunakake dingge pondok pesantren, ora dingge ngamal, ora dingge jariah, panjenengan rugi. Gedek ning hisab panjenengan wonten ngarsanipun Gusti Allah Subhanahu wa taala. Inna ilaina iyabahum summa inna alaina hisabahum. Sugih wonten donya ora digunakake saapi-apike. Menika estunipun rugi, Pak. Rugi saestu. Nek wis teko kata-kata hisab, hisab sing artine perhitungan, sekurite. Wah, amrat saestu. Mila nek niat dadi wong sugih harus sekaligus siap untuk mendanakan, mendarmabaktikan hartanya untuk kebaikan. Yo iki murate iza matabnu adama in koto amaluhu ilam salas. In koto amaluhu ilam salas. Amali putus kejopo songko barang telu. Apa nomor siji? Non? Nomor siji sodakotin jariah. Sodakoh jariah mana ni melaku mili. Sodakoh wis mari, wonge wis mati, tapi ganjarane mesih selalu dikirim, mesih selalu mengalir. Nah niki, lajeng wa ilmen yuntafaubi ilmu sing kena dialap manfaat. Putra panjenengan ngaos, poro kiai ngaos, guru-guru pembantu ngaos mucal. Nah itu ilmin yuntafaubi. Terakhir waladin solihin yatullah, anak sing solih sing gelem ndongaake nyang wong tua. Menika lah ingkang mangke boten putus. Senaosa panjenengan sampun sedo, semuanya itu masih berjalan seperti panjenengan tasih wonten. Mila menika mugi-mugi ya Allah pondok menika saged lestari ngantos akhir. Saestu niki penting, Pak. Pondok niki sinis pondok Kyai Mun Imtok. Pondok niki pondok panjenengan. Nyuwun sewu nggih. Kula teng ploso, teng Kediri nika. Mungkin panjenengan pun nanti mireng nggih pondok ploso. Kula nek widhato teng mriku kula nggih omong ngeten iki. Padahal kula nggih. Nggih di antaranya nggih Kyai Griko, kula nggih matur. Pondok niki sinis pondok kula ning pondok panjenengan. Nek kula sing gadah pun kula dol. Pun kula dol damel napa kok golek penggayaan nantang pasangan kula ngoten. Pondok niki pondok panjenengan. Dadi lek pondok niki sampai mati sing dosa panjenengan. Nggih, soalé panjenengan upamane mboten ngirimake putrane teng pondok. Pun lajeng panjenengan ganggu pondok. Ah niki pun dosa tok isine. Lah sing sae niki panjenengan yo bantu pondok, putrane yo dikirim kenyang pondok. Niki sedaya badhe merupakan amal jariah. Mboten ada bahasa ingkotoa niku mboten enten, nanging berkesinambungan ngantos dumugi akhir. Mila mugi-mugi putra-putri kula panjenengan sedaya dados lari-lari ingkang salih, salihah. Allahumma amin. Saestu lho Pak, niki mboten guyon. Pokoknya harus teko anak ini tiang ini, Masya Allah. Noto anak ini kebetulan gampang, Pak. Ngerabek ini anak ini orang gampang, noto anak ini orang gampang. Gula ini bojo, anak baik, anak wedok, anak lanang. Kebetulan gampang. Menungso ini loh, pulau kali panjenengan kan menungso namanya. Itu sebenarnya melupakan cangkriman yang sulit ditebak. Wes teka-teki yang sangat sulit untuk dipecahkan itu manusia. Ketok iki apik ternyata gak apik. Lah niki lho, mulane pirang-pirang wong jago. Upamane lurah ngoten mboten sak teko bupati. Lurah ngoten mawon, dikira apik ternyata ya gak apik. Buktine apa? Ijik setengah tahun wis leren. Lah nyapa? Kalah main. Ngoten niku kata temu-temu kata. Lurah iki biyen lho, orang dadi lurah sugih saiki malah melarat. Gak gue apa-apa kakak ngoten niku. Biar napi sregep jamaah saiki malah blas gak tau sapa masjid. Sebab wis rumangsa dadi lurah. Lho ngeten niku menungso kata. Lah niku lho Pak. Milane ya Allah.
atos-atos kula panjenengan mugi-mugi selalu pikantuk taufik hidayah. Kita diparingi ana takwa, dipun paringi ana anggen kita amal istiqomah. Istiqomah nyabot, Pak. Istiqomah ora enteng. Lek diomongne kaya istiqomah. Kaya siti istiqomah. Abot istiqomah niku. Mulane didhawuhne al istiqomah khairun min alfi karomah. Wali-wali sing mlaku ning dhuwure banyu sing iso mabur dan lain sebagainya. Dibandingne karo istiqomah, cek penting istiqomah. Penting istiqomah. Mulane lek enek wong ngaku wali ning gak tau salat lagi jan masalah. Muagene banget bentuk-bentuk ngoten niku. Nggih. Ngaku dadi Gus. Akhire wis ora salat. Ora aku Gus tengah wali kok ora salat aku. Wah, wis teko makome gak salat. Lah ngeten iki lek beguran-beguran tasawuf kuno anggenipun jawab oh balako makoma sakor ngono. Wis berarti teko makom sakor. Sakor iki jahanam, Pak. Masalah kagum fi sakor lam nagu minal musallin. Salat itu penting. Salat putra-putra panjenengan mawon niki nggih penting dielekaken. Garwane niki dielekaken, putrane dielekaken. Setiap waktu, Pak, mumpun waleh panjenengan. Panjenengan ngabani garwa utawi putra, masalah salat niki ngabani tok niku kasiate luar biasa, Pak. Saestu niku. Bu, wis salat. Takon gayane ngoten niku. Niku takon tok ngoten niku ganjarane luar biasa. Saestu niku teng kita wonten. Napa malih putra, leh salat. Panjenengan rodok menteleng didik ngoten niku. Kersane lare niku ya merhatekne tenan. Ngerti pentingnya sholat. Sholat itu utama. Ngaku Islam ora salat. Keliru. Nek cara zaman sahabat wong sing gak salat dihukumi gak Islam. Wis ngene. Lah lek wis gak Islam otomatis mlebu swarga ki ya mustahil. Dan mulai penting sholat. Awal ma yuhasabu bil abdi yaumil qiyamah ya as-shalah. Pertama kali sing didangokne pangeran ya sholat kuwi. Mulane sholat diopeni sing tenan. Pun para rawuh ingkang kula mulyakaken, kula mboten saged matur kathah. Lah niki suwara kula pun ngeten niki. Nggih, maklum wong kula niki pun tuwek. Umur kula nipun kekathahan. Panjenengan kalih kula niki sik tuwek kula sak tenane. Mungkin semanten kathahe dereng ngenten sing umure 80. Kula niku umure pun 80, Pak. Lah ketok gayane gaya-gayaan mawon. Sakjane pun cara mbiyen istilahe muda dalam tua luar apa diwale para rawuh kula nyuwun ngapunten sing agung teng panjenengan kula mboten saged matur kata-kata kula tetep ngajeng-ajeng panjenengan sadar saestu putra wayah panjenengan panjenengan salap teng pondok mindhakene pondok iki mundak ramene menawi panjenengan nyala putra-putra panjenengan teng kene pondok pesantren lek wis rame wah saiki Malang kene pondok sing gedene rumiyin zaman Kiai Said Ketapang wah dugi pundi-pundi ila satal bilad terkenal Mbah Kiai Said kiai yang karomah kiai yang alim alama masyaallah padahal asale pegawai wonten perkereta apian akhirnya menjadi kiai kalau kok wonten pundi-pundi sohibul karomah sohibul karomah kula natos diceritani maro tua kula bahwa beliau itu seperti ini begini begini lah ini mudah-mudahan pondok menika saged kados pondok ingkang dipun babat panjenenganipun Mbah Kiai Said Allahumma amin piantun-piantun Malang monggo putra-putra dipun lebetaken wonten pondok pesantren menika serame-ramenya. Saestu panjenengan lebet taken putra tes ngeten iki kalih matur kalih pangeran Gusti niki anak kula kula titipaken panjenengan kula salap teng pondok menika panjenengan paringi ilmu panjenengan dadosaken waladin solihin beres Pak ning ngoten niku carane mboten usah ragu-ragu panjenengan saestu mekaten mawon Pak kula nyuwun ngapunten ingkang agung kados panjenengan sedaya akhirul kalam wabillahi taufik wal hidayah wassalamualaikum. Ya Allah Nabi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam
jamil ambiya wal musallin lazminhum nabi yasir bin khadir baliya bin malkan alaihi salatu wassalam. Ya Allah, jamil awliya imasyarikil ardi maghribi habariya wabakhiyana makan ila sultanil awliya syahambil qadir al-jilani syahambil qasimal junaydi bil hasan syahidi bin syah Ahmad al-Badawi Ahmad al-Rifai wa syah al-Qarani awliya ihadil balda awliya itishaha ula ila zinazurna wa nazul maqamati wa khususan ila hadrati sunan ngampel. Ya Allah, isya'alhum syufa'a musyafa'in alana. Ya Allah, finaili amalina wa qada'i khawa'ijina wa salamatina fi dunyana wa ukhrona wa sholahi umurina wa sholahi awladina. Al-Fatihah. A'udhu billahi minasyaitan wajib. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in. Ihdina syirotal mustaqim. Syirotal ladina namta alihim gharim autub alihim aladadin. Rabbak fili wali wali daya wal minin amin ya rabbal alamin nagantahu rahim. Ya Allah, simbah kia syadili sekalian. Ya Allah, ifirlahumma warhamhumma. Ya Allah, nakihim minal zunub wal khatoya kamayana kusuf. Allahumma ya Allah, waj'al awlajahumma ya Allah. Ya Allah, min ahli ilm wa min ahli khair wa latasya'alhum min ahli jahil wa min ahli dair. Al-Fatihah. Billahi min syaitan wajib. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Al-Yamijin. Ihdina syurata al-mustaqim. Syurata al-lazina. Nam ta'ali. Mughal mahal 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 mahal. Walijamin muslimin. Amin. Ya Rabbal alamin. Nekan tahu. Bahnyai. Engkang nambi gerah. Muki-muki paringin syikhah wal afiyah. Sifa anta malayu khadir sakoman. Wala alama. Al-Fatihah. A'udzubillahi min syaitan wajib. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Al-Yamijin. Ya Rabbal alamin. Ihdina syurata al-mustaqim. Syurata al-lazina. Alim wal maghrib alim wal tadil. Rabbak fili wali wali daya wal jami'al muslimin. Amin. Ya Rabbal alamin. Aka anta furahim. Allahumma rabbana taqabbal minna. Inaka anta samul alimatu alina. Inaka anta tawabur rahim. Ya Allah. Ausirih summa quran wa hajatan wa silatan makbulatan maswa. Ila hadrati mangkul ajliha ulil mazgurin. Wa khusun. Ya Allah. Ila hadrati simbaki syazili wa zawjati. Wa ila hadrat di jami iman tasyabba ilaihima. Ya Allah, ya Allah, ij'alhum jami'a ya Allah minal maghfurin minas salimin fil awalina wal akhirin waj'al awlajahum ya Allah min ahlil ilma min ahlil khair wala tij'alhum min ahlil jahil min ahlil dair. Allahumma ya Allah, ij'al hadal ma'hada ma'hadan nafi'an mubarakah hamiran ma'murah min yaumin hadha ila yaumil qiyamah. Allahumma ij'al ahlahu min ahlil ilmi wa min ahlil khair wa la taj'alhum min ahlil jahli wa min ahlil dair. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbi ij'alni muqimash shalah wa min dhurriyyati. Rabbana wa taqabbal du'a. Rabbana ighfir li walidayya wal mu'minin yawma yaqumul hisab. Allahumma inna nas'aluka at-taqwa wal istiqamah. Ya Allah, ya Allah, at-taqwa al-istiqamah wa husnal khatimah. Allahumma wa na'udzubika min mujibatin nadamah. Allahumma la tada'an nafmaku min hadadam ila gufarta wa la'iban ila satasa wa la hammang ila farsta wa la dhamman ila kashafta wa la tiflan ila rubaita wa aslakhta wa la maradun ila syafaita wa la tu'a'an ila jabta wa la dianan ila qadita wa la khasta muhawajid dunia wal akhirah ila qadita. Ya Rabbal Alamin, Rabbana atina fid dunia khasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.